Yudha. Joget dek, maju sini dek, ini kono. Nah, ada welanangan meteng ya, Rono. Ngadek kok malah lungguh. Iyo, goyang. Abang biru lambune disco. Awak kono mas mikir bojo lanang. Sepatuku bojo sing enom malah disayang. Sing tuwa njur wegah ditinggal. Tangan di atas semua. Sirahmu met ora bisa turu. Andem tresno mas uga andem waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Neng saiki bingung atine. Telung dina mulih rono. Telung dina bali ning kene. Sing sadina kanggo sapa? Sing sedina kanggo wong liya. Sing sedina kanggo wong liya. Oke, terima kasih, silakan pulang sayang. Nah, mergo